Sekar dandang gula panglipur turu lare, laras pelok pathet 6. Ingkang kamot ing surat Al-Asri surat ingkang kaping 103 mung 3 ayat cacahe kapisan tegesipun demi wektu utawi wanci mangkono werdinira wigatining wektu datan ngemungake asar hajining wektu yekti tanpa upami yo kongsi tanpa guna dene jarwane ayat kaping 2 sayektine manungsa menika padha kapitunan kabeh dene ayat kejaba wong kang padha mukmin lan ngamal soleh sarta gelem suka pemut lingkinelingan ingkang hak lan weh pemut netepi sabar sayekti wus purna jarwa